genggong wani lirik sepi uwong Turangga Setya Manunggal
Siaga ana ing papane dhewe-dhewe. Cek cek. Durangga Setya Manunggal. Cek. Indonesia. Ayo Mel. Asal. Ayo Mas, ayo. Ai, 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 ai. Slompret, slompret, gempol ngungkung, gendang riel ketipung, tinggal punang loro korslendro, slompret elok, jaran gepang nyungklang merae. Slompret, gempol ngungkung, gendang riel ketipung, imbal punang loro korslendro, slompret belok, jaran gepang nyungklang merae. Yo. Bujagano Ria Gibran Pranyota
yo. Woi, perang campuh Windu Wolopati. Jering dadi prajurit Kalamonto. Tumapak ngayuda. Yen wedi aja wani-wani Kalamonto wani aja wedi-wedi. Aja tinggal langgang colong layu. Pilihane amung ana loro, yen ora mati mukti luput bejaya mung cilaka. Siget gegaman yo padha, jaga katentreman supane aja nganti ana dom sumuruping banyu. Aja nganti ana telik sandi boyo. Yo. Wo. Yogyakarta. Ojo tinggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine Tepuk tangannya buat penonton. Untuk jalan ning lambe abang terus kekiwa reliane mbak aja ngece mbak aja ngece lamun ngece kawale kampe burine reliane mbak aja ngece mbak aja ngece lamun ngece kawale kampe burine Yaos uning dumateng sedaya pandemen jadilan ingkang wonten ing sak celaking jugangan celeng sepindah malih dumateng penonton ingkang wonten ing sak celaking jugangan celeng anggenipun mirsani sumangga radio mundur aku trimo bonceng wiwit budal janjine kebarangan Waro lambi abang terus kekiwar Romiane mbak aja ngece mbak aja ngece lamun ngece lamun ngece kawale burine reliane mbak aja ngece mbak aja ngece lamun ngece Semoga penonton semoga anggenipun mirsani kasuwun radi mundur dumateng penonton ingkang wonten ing sak celaking jugangan celeng pindah malih anggenipun mirsani kasuwun radi mundur Pergi celengipun gede-gede. resiko ditanggung penumpang Resikonya sepindah ya malih semoga penonton anggenipun mirsani radi mundur ora Ayo. Ayo, Toronggo Setyo Manunggal. Wah, yo. Woi. Yeah.
Indonesia. Sepindah malih sumangga dumateng penonton wonten ing sadaya jugangan celeng anggenipun mirsani kasuwun radi mundur. Sepindah malih dumateng penonton ingkang wonten ing sadaya jugangan celeng anggenipun mirsani kasuwun radi mundur. Oh ya. Yuk. Awas. Woi. Ayo. Yo. Hara. Ayo men. Ya. TSM Tonggo. Indonesia. Asoy. Celenge wis kelenger lho iki. Jangan salah. Siap bungkum. Sepindah malih katur dumateng penonton ingkang wonten ing sacelaking jugangan celeng. Sumangga anggenipun mirsani radi mundur. Amargi resiko ditanggung penumpang. Lebus. Tujuan sini. Pungkasing wadya bala anggenya padha campuh madyaning talagan kalamoto wis tekan babak puting crita. Kabeh wadya bala nandhang cinta nandhang tatu kepara kesing gugur sak tengahing madyaning talagan. Guguring para senopati para wadyabala pinangka kanggo pralampita sak mengkoning kinarya kanggo dalan sumu-suming dan analus. Lumantari sang pawang kang wis anyepeng sak kabehing saratuga sarana. Sekar mawar petrabrit ana kantil ana kenanga sekar 200 bojo arum pinangka dijangkeping saratuga sarana. Taing bojo kang kasat ing netra kang nyamudana gedene sak sada lanang sedangu secedhak secelak ngampeng sak dhuring para raga-raga kang piniji siji baka siji padha angsung marang raga-raga putra durangga setya manunggal sumusup Gulung, awas. Iyo. Karpete. Alon mas. Ayo dul. Awas celeng. Sampun matur to. Celenge lemu-lemu gitu.
kena kancane. Celenge kukup. Sing kecipratan tak dongake rezekine saya akeh. Sing kecipratan toya kula dongake rezekine tambah akeh, nggih. J, biasane ngrejekeni niku Bapak Ibu. Nek rezekine kurang akeh nyemplung dhewe. Nek pengen saya akeh mang nyemplung dhewe, nggih ta. Kurang antek puret ya Mbak Tata. Celeng iki lho. Apa Mas? Wetenge mengkeret. Wetenge buat mengkeret. Iya. Ayo Dul dikancani celenge Dul. Dan juga himbauan bagi para penonton, jangan menginjak selang air ya, dikarenakan suplai airnya menjadi lambat ya, monggo. Okay. Oke, okay, monggo. Sik mirsani, sik wonten ngajeng kabure lenggah kemawon nggih wonten sebelah kanan nika monggo. Ya. Turangga Setya Manunggal. Yo. Nuwun sewu dumateng para pamriksa ingkang ngasta mobil platipun AA 1599
PC menika dipun untuk menggeser karena sik kagungan dalem badhe medal ngeten nggih. Monggo. Plat nomor AA1599 PC nggih. Petrus, ayo Mas Petrus. Yang celeng. Terangga Setia Manuga. Oh. Tata Angelina yo. Apa wis ora sumpah janji ngomong marang aku sinek sen lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku yo Wis nanti salah ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko terus kowe malah gandeng karo wanita liya ora nyono ora ngira kowe medha taline asmara tresnaku kang tulus suci
Alhamdulillah Mas Muti, Mbak Amet. Mbak Tata, Penontonnya Mas Muti. full. Senyum. Iya. Full kebak kabeh, Mbak. Lah kok iki celenge nganti tekan kono kae to Mas, Mbak? Endi? Saiki celenge lagi nuyul tekan ngendi? Lah iya. Oh wis tekan kono Mas kae. Nanang, aku mbok ngerti omong aku tak melu nyeleng wae. Kowe gelem dadi celeng? Gelem nek ngono kae. Nek kaya ngono kae iki gatel. Hah? Lah iya mulang aku tak melu-melu nyeleng wae ra apa-apa gek bayarane padha wis. Lah iya kuwi mau lho, tapi kowe gelem ora nek gatel. Ayo ngono kae. Injih, alhamdulillah matur suwun Bapak Ibu warga Nggih. masyarakat wonten ing ing Semanu. Semanu. Semanu Nggih. sakiwa tengenipun alhamdulillah Nggih. keluarga Mriki-pun wonten ing Kalurahan Semanu. Injih kanca-kanca Turangga Turangga Setya Setya Manunggal Manunggal. pun tampi kanthi meriah alhamdulillah sae. injih menika wonten kanca-kanca ugi celeng ningrat saking Ngayogyakarta. Nggih. Heeh. Iki sajake kae celenge Betul, loro apa betul. apa to, Mas? Oh mendung-mendung. Wah, nggih. Apa? Mendung-mendung udan barat tanpa payung. Pinakani nggih. Wes, anu kuwi kembang kantril. Nah, Injih, Nah, minangkani langsung, pamundutan. menika saking kru celeng ningrat nggih. Heeh, sajake Terus, iki mau Mas. samerane kok ya langsung bablas dene to, Mas? Oh beda. Oh beda, Beda, Nek beda. aku biasanya dudu sing kuwi. Oh dudu sing kuwi. Sik Jane- ndi to, Mbak? jane ya mesake ya. Sing ning Apa kono kuwi kae. lerono entuk 2000 ping, Ah, ah. 2000 ping iki entuk semene di. Kuwi beda, Mas. Oh beda to. Heeh. Nah, nggih. Celenge hati-hati nek tekan kono-kono mengko nek umpamane liline tak damu remuk lho, Cok. Nggih. Nah, menika nggih wau wonten Injih, permintaan lagu nggih, wonten Katenan Jati ugi injih wonten tasih kathah, Mas. kasmaran rabies mangke saged pun pinakani. Oh, Tunggal boko tunggal pun pinangkani nggih. Ayo, Bu, Menika ya. wau Dul. sampun wonten tindhihipun. Nggih, matur nuwun nggih. Monggo mendung-mendung rumiyin nggih. Pun pinakani menika saking kru celeng ningrat nggih. Monggo. Langsung. Nggih, monggo mendung-mendung. Turangga Setya Manunggal sarengan Pangestu Sound System. Monggo, yo. Oh yo. Oh boten rubuh sik. Sik iki boten rubuh sik simbahe sing sepuh, kok dilanjut mendung-mendung ya. Oh, injih. Nah, Bota rupo nggih. sik 3 meli, Boten rubuh Cok. digameli. Terus mangke dilajengaken mendung-mendung nggih. Injih. Ya, monggo. Sunggal boko tunggal pun pinangkani. Sumangga, Cok. Jeh. Nggih, monggo. Boto rubuh. Yo. Motor kedeleng aja kemereng, kemandang kilar-kilar, suka tendang tendang, semangka, mereka biru benang, wasama kau sioko, ya makar ya anandang, hari
pinangkani nggih. Sampun kula pinangkani. Dek Putri, apa? Oh Jala jajan. jajan, arep tumbas jajan, apa Lah, yo. tumbas balon? Apa jajane? Panganan apa mainan? Oh panganan. Panganan. Panganan Sampeyan apa arep ini? nyuwun apa arep tumbas? Membaske apa? Ya, oke, anu iki Dek apa Mbah iki? Dek, Dek iye. Dek. Cantik. Nana. Tapi saya cantik aku. Saya cantik aku. Cantik. Saya kamu ya? cantik aku timbang Siapa? sampean. Iya loh, cantik ini kok yo. Jajal toh, dene toh jajal. Cantik sopo jajal? Dijajal. Nggih. Mas Nanang, cantik sopo? Cantik di. Cantik Tata Angelina. Oh, no irungnya apa nih jadi Irungnya apa cantik? nih? Aku dadi ra cantik. Mulak jadi ra cantik. Wah, lah wah. Alah ki yo lakon apa ngono nek. Heeh. Iki ceritane mau jaluk jajan. Jaluk jajan. Ayo, Dipinangkani gitu. Nah, iki celenge mau ngandi. Mbok hilang. Celeng. Yo kembali ke kandang celeng. Aja gelem nek kaya ngono kae aja gelem bali kandang nek urung rampung tekan kono pojok. Enggak wah, jan ora kademen ya. Heeh. Mendung-mendung Mas. Mendung. Katur. Yo, mendung. Kini. Apa? Ya beda kok ya. Ya Allah. Ngapa namu? Aku nyawang celenge ke tak tampanane ya. Oleh. Aku rono. Aja diambu kok ya. Ora apa-apa ngelendut kok yo. Heeh. Ayo. Celenge saja iki nyeluke apa ya Mas apa Mbah apa kepiye? Mbah. Leng celeng. Oh alah. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Situ. Ngono kuwi to. Sido ngono kuwi. Meneh ayo meneh. Iki Dek apa Mbah to? Dek, Oh Dek. Dek. Ini Dek mungkin baru jatuh cinta sama siapa? Ora rawani. Bali ya pura buka kelawang kok ya. Sendi. Oh iya. Oh alah. Yo iringane anu. Ayo nyanyi meneh. Becak Mas. Aku satu, tapi Becak, aku becak, satu ya tak nyanyiin. Oh Oh, banyak ora banget. sakit apike lho. Ayo. Terima kasih ya. Ki golek Ayo, Bu. apa ya? Yo semuanya adik-adik yo. Awas celeng. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda, beca
Setyo manunggal. Sogo, Selek-selek. sogo, Woi, sogo, sogo, keri, keri, keri. Saga, saga, Alah keri, keri, keri. saga, saga, Alah keri, keri, keri. saga, saga. Yuk, yuk. Sayangku sing bagus dhewe urun apa bakal tak usahake ibarat desa isi bumi tekoe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal putih bungaku tambah segar kayangan Ayo masak bar. Tunggu suaramu suara tangisku cukuplah tamasi perindayomu kaya widodari mungkin iso ate ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukuplah tamasi bukti rinda ayumu kaya widodari mungkin iso ate ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi lukir indah ayomu kaya widodari mungkin iso ate ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Setyo manunggal le. pripun Mbah kok ngejak mandek arep pripun Pripun, arep pripun? omongan apa napa pripun neng kene iki acara apa ngono Pentas. Pentas. iki Ah, pentas pentas jadil. pentas jatilan Bener toh? heeh Hah? Paye. Lah iki ora Wong iki rasul ora ya. rasul kok golek paye. Jan. ora rasal Iki di terus Lah yo. iki ki Piye? ora Di rasul pen- Mbah dipentaske Iki dipentaske. adik-adik mahasiswa-mahasiswi UNY. saking Universitas Negeri Yogyakarta Yogyakarta. Sekolahan, Iki sekolahan, sekolahan, Mbah. Sekolahan. nggih, Sinau, bangku pas sinaon. Meja pasinaon nggih. Nah, Heeh. wau nggih wonten proklik. Hah? Proklik. Jak kenalan, Mbak jak kenal. Nggih, Yo. acarane Ini kanggo golek biji, Simbae- Mbah, kanggo simbae golek tidak biji. Oh, ya sak kanca-kancane. Kabeh, kabeh. heeh. ben sesuk Ayo, lah iki sesuk apik. ben kasembadan apa sing dadi Panjangkane. Panjangkane, ya ta. Nyuwun donga pangestune, Mbah. Ah, Mugi-mugi kanca-kanca saking UNY. UNY. Nggih, bijine apik. Besok nek wis Ah. lulus enggal-enggal itu gawean Gawean sing kepenak. kepenak. Nggih. Heeh. Hah? Nek Nek penak kepenak ora ora nyambut nyambut gawe. gawe. Oh, Mbak, Oh. kanca-kancane dikandani nek kepenak kuwi ora nyambut gawe, bener. Bener. Wis dan. Oh alah, kok ya kalah karo mbahne. Lah no wong sing paling kepenak ki wong apa? Wong ora nyambut gawe. Berarti ak dhewe iki ora penak ya Mas hitungane. Ora penak. Oh alah. Heeh. Oh, kancane entuk edang kok aku ora lah padha. Ayo Berarti tak goleke wedang. berarti jenengan kancaku. Ayo tak goleke wedang. Kowe gelem ora kalau aku. Edang Wedang ae. ae, Ya ya, kowe ah. tak takoni tak goleke edang kalau aku gelem ora. Hah? Neng nggon bakul wedang. Ayo.
Dhisik aku Ya. Kon bayar. kon bayar. Kayak lu kancamu ki entuk kae. Kae entuk kae entuk. Ditakoni. Entuk. Mbak Uti. Entuke saka ngendi? Iki Mbak Uti podek to? Kuwi lentok wedang saka ngendi? Saka ngendi? Oh ya. Oh ning jero kono kayak bayar ora? Putra Orang Nuswantara bayar. dipinangani. Mlebu kono kae. Wow, ora rasul kok ngundang, Mas. Oh alah Jan. Ning lak sing penting ono wedange. Oh alah. Senengane apos-apos ro kancane. Piye. Ngendi? Oh ngon petengan ngono kae. Yo. Heeh. Eh. Ning sama. kono tahe ono, kopi ono. Gurbene wis tuwa. Wah. Makane to nek kowe iki rasa jeling-jelingan. Nek kowe iki panggonmu ning kene iki rasa jeling-jelingan. Sapa aku to? Heeh. Oh wong aku kancane celeng ora apa-apa. Coba nek kowe kancane celeng. Rasa ae ngae. Lah si Dora jare aku kira apa-apa kok ya. Ora usah engko. Iki celeng. Iki celeng wis pedhot iki. Alah. Aku sakjane ngono milih dadi celeng nek carane ngene Iki iki. celenge nyek cara YouTuber nang Lamboro. Dadi wis pedhot. Dingok apane kuwi? Dingok apane? Wis ora nang-nange. Wis ora ngene-ngene. Tak kintung kintang kintung, tang kintung kintang kintung. Ya kok blokoke meneng wae. Biasane ngono kuwi gelem obah-obah lho, Mas. Apane? Yang digoyang-goyang, aduh hayat digoyang-goyang asik. Dar digeyal-geyal, aduh hayat digeyal-geyal enak. Dangdut, dangdut, dangdut. Kandhane to, obah dhewe to, Mas. Wis saiki celenge sing siji sora. Jajal, sing tuwa jajal. Siji, yo. Yang digoyang-goyang, airnya digoyang-goyang asik. Yola digeyal-geyal, aduh hai digeyal-geyal enak. Iki dikapake to? Aja bahaya. Lah iki mbok kaya orang-orang kok. Lah sing udut ki ngarep padha mburi. Ana wong udut gak kakek mburi. Tutupi. Iki malah ndak kaya kaos lampu Alah. Wes bangane gur dolanan udut aja getan meneh, Mas. Yo kayak celenge kaya itu celeng sing kaya. Iki karo dipinangkani ya iki lagune ukah banget. Nggih. Matur nuwun ugi ingkang sampun paring bebungan kagem kanca-kanca Turangga Setya Manunggal. Mugi rezekinipun langkung kathah, lancar, berkah barokah. Ngemotaken nggih mbok bilih wonten adicara bersih dusun ingkang dereng. Nggih. Mangke jadilan mangke saged sambetan kalian sekretariat. Murah meriah, pokoke Murah. ora larang ya, Ora Mas. larang. Pokoknya ora Apa meneh tukange kendang, wah Jan. Yo, apa sing dipinangani apa Oh, sih? kuwi murah. Heeh, sadake iki rada kelegan, Mbak. Rada iso guyu. Oh, wengi iki. Wengi iki. Biasane ndak wajan. Mangke setunggal mbako setunggal. Yo. Yo. Turangga Setya Manunggal. Ayo doi.
para kanca iki lho jaranan Jawa sigra jogetane tekan samanuju rono ra ketinggalan uga kreasine TSM Konggor nyoto pancen kowe Yo. Yuk, yuk, yuk. Ayo Mas Budi. Nganti. Tresno ati. Tresno ati. Oh ya. Aja lamis. Sik apa tari. Napa Mbah sangune? Sing penting ora njaluk sangu duit. Dek Putri. Sapa? Tresno ati digawe wuyo Tresno ati digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo Tresno ati digawe wuyo. Wuyung nalendra satriya ing Madukara Satria ing Madukara. supinge emas suping kerono Suping emas suping karana. supinge emas suping kerono Suping emas suping karana. Raden Janaka satriya ing Madukara Satria ing Madukara. Tresno ati digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo. Oh ya. Oh. Ora. Ora sida. Tepuk tangan buat Celeng Ningrat. Woi, Yo. waras. Awas. Awas waras. Ayo dong. Oh Oh, ya. Ah, Kondor. awas, kasih jalan. Kasih jalan. Ucapannya Matur nuwun.
langgam dadi ati dibawani. Iya toh. Dadi ati Putra Nuswantara. Lah iya kok bene klek. Aja dinyang Mas. Langgam dadi ati. Lah wong sedenge wong bakul ki yo. Nyang-nyangan biasa. Yo. Dadi ati dibawani. Sik ben bali sik. Sirai seh. Ayo bar. Sikilise. Dalangnya teluk. Dibagai kulit. Ambungan wae kuwi leng. Yuk, lera-lere. Ganti gawe. Oh iya, celenge mumpul. Syukur ah. Mulane Wah, ojo gidak-gidik nang mulane kene. aja dirajaki. Dan kae ngono koyone anteng ning yo. Diam-diam menghanyutkan. Ditegol mlayu. Kandhane kok. Yo! Semoga panggilan dumateng perwakilan panitia. Panitia. Ini termasuk panitia ya? Maka. Ya mbaknya. Iki panitiane Mbak. Diwakili Mbak Rika. Mbak Rika bener? Kok hilang? Jalannya ra bareng nakal. Jan celeng tenanan nek iki. Wani kungkum sewengi.
Yuk. Oke, monggo. Panitia satu lagi, Mas. Iya. Panitia satu lagi yang cowok ya, yang cowok. Enggak apa-apa, yuk. Ya, berpacu dengan waktu ya. Enggak apa-apa. Berpacu dengan waktu. Ya. Berpacu dengan melodi. Yo. Hati. Yo. Bali neng papan gunungmu ojo ninggal wisuno. Yo. Budaleng wadya gumurung tumandang kirang-kirang juga tandang-tandang Sumangga dadahku mrika ilu berkah Wasamanta siaga dama karya ananda karyane praja murid Kertaharja kirang-kirang juga tandang-tandang Sumangga dadahku mrika ilu berkah Wasamanta siaga dama karya ananda karyane praja murid Kertaharja Yo. Woi, sebut. Ayo, Mas Muti. Ayo, Wai.
yo. Ya. Yo. Siati-ati lumut Ade lumut. Gemeruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane Sengdi. Kelanteng abang iku kang dadi Aduh ibu, kula mboten purun. Kula mboten purun. Aduh ibu, kula mboten mudhun. Sebagian ayu sisane si yuyu kakak. Putraku siande lumut Ade lumut. tumurun ana putri kang unggah-unggahi Unggah-unggahi. putrine kang ayu rupane Ayu rupane. Klating biru iku kang dadi asmane. Aduh ibu, kula tetep boten purun. Lah kok boten purun Aduh ibu, kula boten mudhun. Sebagian ayu sisane si yuyu kakak. Sekali lagi. putraku siati-ati lumut Ade lumut. Gemeruna ana putri Yo kang yo yo yo. unggahi Yo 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 yo. Kang ayu rupane Aduh ibu, kula tetep boten purun. Aduh ibu, kula boten mudhun. kula boten mudhun Sebagian ayu sisane si yuyu kakak. putraku siande lumut Ade lumut. tumuruna ana putri kang unggah-unggahi Unggah-unggahi. putri rupane Rupane. klating kuning iku kang dadi asmane. Giling papan gunungmu sing saka watu balyone watu saka kayu balyone kayu saka lemah bali kersane ngalah. Yo ae hoi sebu ae yo
ya. Turangga Setya Manuk. Yo. Putra Nuswantara ting dibawani. Mau jalan dibawani, Mas. Sepiro bawa ora ana semenit kok yo. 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 Dindingane dul. Acup meneng wong keran aku. Ojo pijer nangis wae. Anakku sing bagus dhewe besok pindah sekolah. Acup meneng wong keran aku sing tansah domo-domo dadi satriya tama labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku welas marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe maremeng atiku. Nungi bapakmu ngayahi kewajiban luhur. Yen wis rampung nuli kondur Nuswantara adil makmur. Eling dalanmu bali. Ayo yo. Roy, Wendok lho. Kasih jalan ya sekali lagi. Pamit mulih pasti kula yen nate jodhone mugi enggal antuk sulih wong sing bisa ngladeni sliramu.
sik rikala wau sampun mundhut kupon Durpres menika ampun kondur biyen. Mangke Durpres inti nggih, mangke wonten 1 ekor kambing kalian 1 unit sepeda BMX. Oplos. Ya. Kondor. Wedong lho. Arep mulai. Neng di. Kono tek Oh, reok. heeh. Ora tugel lah. Mulakno ki rasa aeng-aeng kok yo tugel. Wah kuwi wit telo. Kono tek ya. Yo. Lah kuwi wit telo winih telo Mbah kuwi. Aja go pentrung. Diajari sih, coba nek diajari kepiye. Kepiye jajal kepiye? Lah kok le bedhe dumpiuk. Yo, tempone kurangi. Ut. Suarane gumuro surak apa tarugo bete beri masa muni sesauran surak maurahan wis jojo maka atik malah golopet Kontol baris, kontol baris, golopet kontol baris, kontol baris. suarane gumuro surak apa tarugo bete beri masa muni sesauran surak maurahan wis jojo maka atik malah Ut. Iya. Awas. Yo. Jak. Lah urung kena. Lah urung kena apa-apa kok mati iki piye? Hop. Yuk. Lah mesti didongake. Ben tenang di alam sana. Oh, topeng. Apa?
arep mulih kaya. Urung-urung. Oh, sik. Kepiye? Iki arep bali ning urung Anak entuk, balis. ya to. Ning sing ulung entuk iki sing endi? Sing sudah- Kancane rong olehke. Kancane ulung entuk balik. Nah, Oh, kayak nganggo kuwi. Nganggo topeng sik. Bener. Ya. Wis, kancane wis dipakakno. Nah, rak saya wangun nek ngono Iki kuwi. ra duit nduse. Heeh. Berarti bendu ose. Kuwi nganggo apa kuwi? Eh? Ayo Kang Doyok. Ayo Kang Doyok. Rembulane sumunar dadari lintang-lintang angebaki tawang katon sumunar jayane nganti ratri wis larut swara angin supipit-pipit katon anggegrit mana mringkangan andang kangge taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugya welas mrehing kula Gut yo. Awas. Woi. Iyo. Eling dalane. Dalanmu bali. Aja ninggal wisuna. Woi, dadah. Wedok. Woi, Sor. apa nih sing sor? Woi. Sembuh.
pulang wis sore wite kelapa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk lumancung nyambut gawe oh, ya. Ayo dulu. Woi. Ayo, Mas. Ya, salaman ya, Pak. Ampun kesuprene Kang mriku lawa mundhut kupon Durpres nggih dipun tego. Nggih, kula pilih mangke 1 ekor kambing dan juga 1 unit sepeda BMX. Sorak-sorak suarane gumuro Sorak-sorak suarane gumuro Suarane wadon titik turangga Asale sapa jadilan turangga satya manunggal Sorak-sorak penonton gumuro Sorak-sorak bendeka gumuro Budalin wadyo titik turangga Asale sapa jadilan satya manunggal Sorak-sorak suarane gumuro. Sorak-sorak suarane gumuro. Suarane wadya nitih turangga. Asale saka Oh ah oh ah oh ah oh Yo, Ayo mas aduh. Woi. Ayo, eling balane. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Yo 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 yo. Woi, satu.